Panggilanipun siapa Mas? Chandra apa Marcel? Marcel, Mas Marcel. Kelas berapa Cak Bagus? Kelas 2 SMP. Sekolah sing dhuwur, sing pinter, syukur-syukur kuliah iso mbanggakne wong tua ya. Amin, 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 amin. Kepareng lajengne cah sugata libur Bapak Ibu para tamu kakung yang putri sanderipun kasih kekesung hormat ingkang pirang nindakaken ibadah salat duhur wonten kalenggem nika setunggal widyawati kepareng kula sawanaken kemalih katur panjenengan sedaya. Nindi sukma kasuwun jengkar saking sasana palenggahan. Suara nada. Tanpa guna mula saking menika rada cekak aos awit karena sekitar kemalik bareng manjing wekdal salat zuhur langgame apa sayu langgam napa sing cekak aos ngoten nggih ana petis manis lamis ya ana aja lamis ya kena sing ndi wis petis manis petis manis oke padha lesih terus balik sendro petis amis to monggo kanca-kanca Bye.
petis manis. Nggih, matur sembah nuwun. Sembah nuwun, sayu.